sugeng rawuh ing kawruh Jawa. Ayo sinau bareng budaya Jawi. Komen karo tak Slendro. Ijai kilomet iki. Sugeng dalu tak Slendro. Selamat malam Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Piye kabarmu Cah Bagus? Alhamdulillah suwe ora jamu pisan godhonge telo. Suwe rajamu jamu pisan godhonge telo. Suwe ora ketemu pisan kalih Mas Purbo Prayitno. Apik dagelan ngerlung 5 yuta kaya apik teman. Alhamdulillah pangestos pundi panjenengan pawartosipun. Alhamdulillah untuk berkah pangestu rahayu samudayanipun. Nggih. Awakku lan keluargaku lan sak kancaku isih menengan ayem tentrem. Kuncine ngaten kok Mbak Cangik. Ngopo Dalam kok? berhidup rumah tangga niku kuncine ming ayem tentrem sehat. Nek bab rezeki sugih insyaallah Gusti Allah Subhanahu wa taala sing bakal maringi karo awake dhewe. Apa ngono Mas Lintri? Nggih, mula kula teng mriki nggih alhamdulillah saged silaturahmi kalian warga Ketringan nggih. Heeh. Mas yo dalane kaya obat nyamuk menggak. Ning alhamdulillah tak kira ki ora Ana obat nyamuk rumah aku. Tak kira ini teng mriki ni mboten enten belas wong kositok. Lho sakmene mbane ora wong. Nggih teng mriko iki lagek king mriko mlaku king pasar. Pasar ndi? Pasar mriko to Ketringan. Oh, pasar Pojokan. Tringan. Mlebet mriki mlaku. Lah kok ora nek wong nonton mosok tanggapan wayang kulit dalang kondang kok kalah karo wong dadu kula ngoten. Waduh.
Diadu dadu lambemu ora. Lho nek alhamdulillah bareng Iya. dugi mriki kula kuwaget. Akeh apa? Teratake terope kaya bis Jaya Utama. Lho, bareng mlebet mriki wonten VIP. VIP ini apa? Wah niki panggenanipun ibu-ibu wah Eh. luar biasa. Menika ora pasukan Mekar Budaya to niki. Nek mekar budaya piye? Niku KSP Mekar niku lho, Pak. Oh. Aja kaya ngono kaya. Sehat warga mriki alhamdulillah. Silaturahmi wonten dalemipun Bapak Warji kalian Bu Wati utawi yang teguh. Nyoba sapa sih gini? Bu Wati kalih yang teguh. Arek yang teguh iki. Lah niki enten tulisane. Kula iki panjenengan wau transit wonten pundi? Niki sebelah kene. Nggone Mbah Keni. Mbah Keni. Wah, tenan kok. Apa nggone Mbah Keni ana apa? Mbah Keni ujan grapyak semana apa-apa ditokne. Tenane. Malah saestu tokne kopi, unjukan, sakpos kamawon kon nggawa wau kok. Sakposka. Iku nggo apa? Lho, dikan nggih napa niki nggih ada jajanan mergo piyai grapyak semana panggonane wah luar biasa penak arep nguyuh ya penak. Penak ndiasmu. Lho, wong nak omong mbok aja diapik-apikno nemen apa eneke lho. Lho, ngene Mbah Keni to? Mbah Keni iki lho daleme iki lho Mas. Lah kowe rong mengguri kok. Lah, sampeyan ning kamar mandi lho. Wis. Apik to kamar mandine? Apik piye weteng. Lawange ra enek. Lah aku bingung golek kowe kadung tak tokno. Aku ketoke tak ngene-ngene kok ya kebak lah tak lup ngono ae. Wo. Lah ora ketok popo ya sepurane lho Mbah Keni. Nyepelekne karo Mbah Keni iki. Kok nyepelekne piye lah aku ya kok mbolupke layakan aku mang tak nggo kemu kok ambune kok asin-asin rasane tibake uyuhmu to men. Kowe keberkahan ngono lho dadi. Keberkahan piye? Kowe piye ditimbali karo Piai Ketringan? Piye aku pindho. Lho, ning kene iki? Ning kene iki? Lho gini gak aku no gak marem kok wong iki. Mosok lho. Sombong amat. Sing duwe gawe iki. Ya. Sapa? Bro iki Pak nganu Pak Parji. Lho lah ya. Aku ngetes awakmu lho. Lho, Pak Parji iki. Iki nek kalang iki antarane ngetes karo ora mudeng iki ora nek bedane kok ya Mbak Cange. Aku ki takono dalange lho. Dalang kene paling lagi ping 3 ping 4 to. Nek awakmu mesti luweh. Pindho. Lho. Wong kene Pak Warji iki. Pak Warji. Nek calang ki 5 tahun. Mongko iki nikahke putrine iki lagi 2 sasi iki Mas le entuk dina sing apik, dina sing becik, ngepasi bar tahun duda, dina sing becik wis masalah guri. Ngono ndelok nang gone YouTube wis ngerti, langsung telepon. Telepon sapa? Tanggaku. Lho. Aku terus diceluk. Sik ta wong telepon kudune ra 5 tahun yang lalu aku urung duwe HP, Mas. Urung duwe HP, mbiyen urung sik kondang kaya iki. Duwe ning kartune tok tak titipno. Oh. Kok titipne tanggaku dadi nek telepon aku dihubungi. Ngono. Kan nek telepon ki lho. Sapa? Marji pundi ta? Ketringan. Bojone sapa? Bojone anu yang teguh. Kene tulisane iku. Oh tak kira tulisan iki undangan apa ta jane? Undangan iki. Kok kaya karcis. Jenenge pengiritan yo ngene iki dadak gedhe Ora, ngomongan gak undangan iku souvenir mau. Oh, souvenir to. Mau souvenir. Wah, ya pancen iki ngene iki lho, Mas. Iki awake dhewe iki gumun setahun jembleng serendeng. Apa kuwi? Jangan dilihat dari sosok Masya tengah alas, keguyup rukunan, kegotong royongan, ngalahke karo piyai kene ndak enek lho. Contone wis kompak sanget ngeten iki, Mbak Cange. Ibu-ibu sing rawuh deloken to. Ya apa? Mula kowe sok ben nek ndek bojo upama kok pengen ndek bojone karo Piai Ketringan iki piyaine lugu-lugu. Setia ora tau neko-neko. Kok pengen ndek bojone kok kan aku iki pegatan terus rabi neh. Lah sing timbang ning omah ya gowedi kaya toren ngono lho, Met. Ngenyek iki ya biyen. Saiki iki melok senam. Lho, senam apa? Piye to ning bali desa kuwi wis enek penurunan anak 2 gram. Kuwi program gak sithik, Met. Masih sithik tapi penting medun. Lah ya nek medun iku 2 gram iki paling gak iki senam kesehatan, kebugaran tubuh. Tapi anakmu mesti pinter. Loro karo ganteng-ganteng. Kok ganteng to, Met? Piye gumun aku ya. Lho padahal kowe ya elek. Lah ya. Mboke ya ora ayu. Lah iya aku tanggapan ora tau mulih. Gak tau mulih kok ya bojomu kok ya iso meteng anake ganteng to, Met. Aku dhewe ya gumun. Cek tak pikir tanggaku ketek ganteng-ganteng aku ngono.
ndak pas aku tanggapan dipangan aku ngono. Sik. Omonganmu aja gradrah lho. Lah aku ya ora sempat lho, Mas. Wong jenenge wong meteng iki biasane met nyawang ae apa iki jenenge mandeng ae insyaallah ngono kuwi ya pasti apa iki ketularan kok met. Wong jenenge wong ngidam iki kok. Oh, ngono. Ya kono matur karo Mbak Cange. Matur apa? Ya omong kowe iki rene nyapa ora omong. Ngomong apa? Lho, wah aku anggere ngomong karo kene ora tau cocok kok. Selek terus kok. Met. Kowe iki rene ditekani karo Pak Warji karo Ya. yang Teguh. Iya lah, aku tak omong karo Warji karo Teguh ae. Lho. Pak Warji ki nampa tamu paling gak iki piye carane kowe iso nglungguhke Pak Teguh? Lah ngono lho bener kaya slendro. Apa Pak Warji kira iso lungguh dhewe ta? Lho. Lah kok kejere kon nglenggahne iki? Omong karo kowe sesuk kok kocok iki Met. Lah iya omonganmu iki lho. Maksude ki ngene lho, piye carane ki Pak Teguh iki njaluk keringetmu sithik ngono lho Met. Lah, monggo nek ajeng dilat piyambak napa dipun peres. Kowe tak bacok cengelem Ngene lho, Mas. Omong Mas. Ngene lho. Niki Pak Warji. Rawake jenengan mriki ora njaluk keringetmu niku ora. Ngerti? Mung njaluk hiburan saka awakmu. Oh, tak hibur. Ya. Dilik-dilik ya. Loh, men guyu. Kok jilik-jilik maksude piye suasana bengi iki panggungku gen ketok meriah murup ngono lho Met. Dibong. Ku jelas muruk iki. Kalau kowe ape sing ape dibong Met, kowe Met. Aja to le kok piye to. Wong iki karepe ndongakne karo sing digawe. Lah ndongane ya nanggap kiai, ndongane kok nanggap dagelan ki ya nang kene iki awake dhewe menghibur ngono. Mas iki apa kleru to Pak Warji ki nekane dagelan. Ora kleru, nek gak aku ora puas ngono. Wah, iya. Maksudnya iki piye mantene ben menjadi keluarga yang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Nah, Dengan pagelaran malam hari ini wayang kulit dalange Ki Purba. engkang baku. Lho, Ya Sapa Ndru? Sapa? Dalange sapa? Ki Purba Rene Prayitna. tak kaya bebungah. Ya. Ngene. Piyai kok sembodo ngene iki lho Mas. Piyai iki nek breweh dasare dalang ya kondang, sugih, pegawe tur guru, lomo, lung. Wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa Ndru dalange Ndru? Ki Purba Prayitna. Wonge piye? Wonge bagus, dasar dalang nom, laris, kondang, sugih. Rene. Pripun? Wah, matur suwun. Dadi wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Kok kaya deknane. Jarum Pancene nderekke Pak Purba Prayitna menika dalang ingkang bijak. darang piye? Dalang. Ngomong apa to? Darang ngono kok. Dalang ingkang wicaksana. Laris tur ganteng. Rokokipun. Rene. Matur nuwun. Wah. Pira Met? 2000. Tampanane mergo wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa Met dalange? Dalange Ki Purba Prayitna. Rene Met. Matur nuwun. Apa Met? Presker. Wong urip iku nek apa-apa digunakake nek rokok gunane dienggo, Tinggur ngerokok. rokok nek duit gunane dienggo, Tinggu tumbas. saiki nek presker gunane dienggo. Tinggu nek masuk angin dan perut kembung. Mula awake dhewe ora entuk nolak. Telek pitik. Kono rokok kene presker jane dagelan loro ya. Wong sing jelas awake dhewe iki rene ya ta. Met. Heh? Ya. Nggo dhewe. Ya sing jelas ki sing bagus silaturahmi Mas. Nggih. Muga-muga warga Ketringan. Pripun Bu, kabare sehat? Mungkin takok yo manut ae ya. Piye? Takene ya. Bu, pripun Pak, kabare sehat? Oh, sehat. Nang kono gak manut belas kok. Piye? Takok yo blas gak jawab. Takone ta? Lah ya ki goblok. Bu, Ibu-ibu lah. lah ya kawe dhewe iki nek nganggo logat bloro. Kabarem piye Bu? Sehat? Loh, iki yo. Mungkin ae pasanganmu sing kleru. Iya, aku ora nyalano kono. Ini pasanganmu sing kleru. Oh, jomong tekan ndi. Woi. Iki sing salah aku ora nyalano kono. Napa? Nyalano kowe. Lah kok nyalane aku. Lah wong enek to. Wong iki wis karuan nonton wayang kok takoki sehat. Lah nek lara apa ndelok wayang? Kowe iki lho piye tetene? Pertanyaanmu ki wis biasa. Nyapa wis ngono ki rasa mbok takono wis jelas wong sehat-sehat ndelok wayang, pengen ngerti dapurmu. Tak
Tapi setidaknya ki sebagai dagelan harus komunikatif terhadap Komunikatif wong kata-kata milih wong oke. pripun Bu ngantuk mboten? Lho, iki malah nemen. Lah nek ngantuk nyapa nang kene? Ngantuk mesti turu. Ngono lho. Wong sing wis biasa-biasa kuwi rasa mok takone. Oh, ora entuk. Aja. Bu, panen apa, Bu? Iki malah parah. Lah kok parah iki? Panen apa? Kuwi nek sing di sawah sampun. Lah nek sing ra duwe ora lara atine. Ora di sawah panen apa? Panen geragal iki. Sik to, Ditoto. Bacange kula ya apa-apa kok dibantah karo komet to iki. Lho, Bukan tak bantah wong pancen keliru. Sesuatu yang keliru harus dibenarkan. Aja nganggo karepmu dhewe. Wong kaya tutur nganten ngene iki ya. Ora usah takon kaya ibu-ibu ngene iki. Nek wis nanggap takoni. Ngono lho. Lah sing penting tutur nganten. Lah nek nganten tutur piye? Ya kudu mbangun rumah tangga iki kanthi antut runtut kanthi rerentengan kaya mimilan mintuna. Nganti kaki-kaki lan nenen-nenen Sik. Kaki-kaki lan anten kaken nenen-nenen saged kok. Ambo sik. Omongmu ditanto sik. Lah ya bener ngono to, Dok. Kaken lan ninen. Nek nenen ki nggih wong wedok. Kowe iki aja isini-isini aku mirang-mirang aku. Ora budal piye ya kene wong butuh dhuwit kowe kok. Lho aku apa nanggap kowe? Lah ora nanggep nang meneh. Lah sing ngekeki dhuwit ya sapa? Lah kowe isini-isini aku ngene kok. Lho gudul. Bocah cuwili kok grandul. Lah sing kono kae gudi kok cilik ngono. Ambok gedulanan. Piye carane ki awake dhewe nek ngandani kaya panjenenganipun Mbak Manten, Mbak Arninda Afifa sing lanang ki Setiawan. Jenenge angel mat ki jenenge Piyai Met. Beda karo wek jeneng Komet. Alah apa ki? Lho, piye to iki? Kuwi pemberian. Pemberiane sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jeneng ya putra ngene iki. Mbak Arninda Afifa karo Mas Setiawan. Didongakne muga-muga pasangan yang serasi, pasangan yang ideal, jadilah keluarga yang bahagia, jadilah keluarga yang sakinah. Dalam berumah tangga jangan mencari kebenaran, carilah kesalahan masing-masing. Ojo tukar padu. Betul. Ojo tukar padu ning gedhekno rasa syukure, padha rebutan salah aja rebutan bener. Dadi wong ki nek padha rukune ki ya apik, akeh kancane, rejeki ya teko dhewe, dadi aja gampang tukaran. Ngono. Lah kowe kok tukaran terus? Karo sapa? Karo bojomu. Endi? Lho kowe jenenge jarkoni iso ujar nek gak iso nglakoni. Wong kowe tukaran lho. Ngantek wong tukaran ndak krungu tanggane isin met. Wong berumah tangga iki tukar padu. Nyuwun sewu lho Mbak Cange. Wong tukaran omah-omah ki aja ngantek tukar padu tangga krungu mara tuwa ngerti. Rungokno met kupingmu. Kuwi rak wong umum. Slendro cah cilik iso ngono ke wong tuwek. Cah cilik piye to? Cilik piye kula ya tuwek Pak. Wong ki rak wong umum lah, aku wong gak umum kok. Lah aku sedina nek gak tukaran gak mesra. Bojoku ini anggere sedina ora tak jak padu takok. Lho padu ki ya ora entuk. Lho, lah kuwi wak wong umum. Lah nek kowe Aku wong gak umum kok. Dadi nek bar padu geger, kuwi mesti aku mesra. Iku wis resep dalam rumah tangga. lah kok iso mesra iki met? Piye to ya kaya wong awakmu nak dadi nganten anyar ngene. Rasane wis kaya ngono kae. Iya. Bar padu engko terus njaluk ngapura. Jaluk ngapura. Njaluk ngapura engko mesrane akhirnya bengi butuh. Ya ra? Iki jajalan sedina paling gak ping 3 lah tukaran. Anak iki tukaran kok kreatif ya Pak ya. Lho, Wong ape ngetengi bojone kok dadak tukaran kok kaya ngono kuwi. Lah aku anggere bar geger mesti meteng. Nek aku memberi motivasi kanggo mantene iki ming siji Mas. Apa? Tukaran entuk padu entuk ning aja suwe-suwe dan selalu ingat satu. Apa, Nduk? Mas kawin. Oh, dieling-eling piyen Mas Yo, kawin. umpama manten wedok ngene iki Mbak Afinda tukaran karo Mas Setiawan. Mas Setiawan nesu. Muring-muring. Muring-muring. Mbak Afinda moro karo ning Mas Setiawan. Piye kuwi? Ngomong karo cedak cincing-cincing daster. Iya. Ngomongin yo, Mas kawin. Gak sida tukaran. Walah. Saya tak praktekin dulu. Kuwi gak Mas kawin anu. Tak praktekin dulu. Praktek nih Pak. To. Kuwi gak Mas kawin sing seperangkat alat salat ngono iki gak. Lah nyapa arat salat? Bapakne aku nusu-nusu. Nesu. Kowe iki wong wedok angel diatur. Ora kena dikandani wong lanang sebagai kepala rumah tangga lho, Dik. Wong wedok ya langsung moro, Mas kawin. Walah. Sesuk aku tak ngono, Nduk. Apa iso? Oh, bojomu pincang ngono kok. Bojone pincang ora iso. Kabehmu. Ora kaya
Sing jelas ndongake sing apik-apik. Ya, Mas. Siji wae. Ya kanggo selawase. Aja pegatan. Aja pegatan. Ya aku ndongakno ndaki-ndaki. Iya to, akeh lho sing pegatan. Ngono lho sing penting siji muga-muga ora. Selawase. Sing nomor loro muga-muga ndang diparingi wiji utawa golekan kencana sing iso tata jalma manungsa awujud bayi. Putra apa momongan? Ya putra to. Hah? Putra. Mergo gak ngerti ta? Nek putra piye, Met? Lho, nek putra mbek momongan wis beda. Bedane. Dongane kudu muga-muga ndang gadah putra. Nek momongan beda. Nek momonganku piye? Lah aku urung duwe putra wis duwe momongan kok nek kawin mbek bojoku kae. Mbahku kae wis tuwek stroke kae. Wis ngomong nanti-nanti nek tak turun teko bombongan, teko jati-jati, golek entung sing mbah. Dadi momongan iki bab tuwek ku mang. Iya nak ndongakno sing jelas. Muga-muga ndang diparingi putra. Aja ngantek ndang diparingi momongan. Iya. Elek-elek, Dro. Nggih, Pak. Elek ngono kuwi. Sing penting nggih ngoten niku dalam berumah tangga pokoke siji aja pegatan kanggo selawase. Bapak Warji diparingi panjang yuswa sehat wal afiat. Allahumma Amin. amin. Nggih nyun sewu kula tak tanglet nggih. Apa, Mas? Mas Purba. Halo. Ya dalange udut ya, Met ya. Lho isone udut ki napas ngene iki tok ya. Paling Mang penak 17 ra udut kok. Lah ki nek ana omah nih sengap bojone serawani popo. nek nyambut gawe paling penake dadi apa to, Met? Dadi apa? Nganggur. Lho. Tak bacok Paling penak ya awake dhewe kuwi. ya ora iso ya penak dalang. Lho, penak awake dhewe. Penak dalang. Duwe bojo dagelan iki padha karo duwe seleb 7 nggon tak omongi. Lah kok iso kuwi? Lho, kadung tanggapan akeh teko besar kae sawal. Wah. Iku nenek sing nanggap, nenek sing nanggap gak merongos kuwi. Ya awake dhewe yo objek. Objek Lah aku, apa? lah kene paling petani ta. Petani. Ah, petani kuwi berguru karo aku. Mosok, Mas? Lah, Pak Warji. Pak Warji ya petani tulen. Betul. Ning aku mau sempat jagongan, ilmune kalah dhuwur karo aku. Diskusi. Iya no. Lah aku ki dipasrahi maratuwa. Apa? Alah kedokan tak iciri jagung sak pes sak kilo kuwi lho. Sak plek ngono kuwi. Panen dadi 60 juta. Tenang ta ora? Lho iya iya. Dadi goro lho, Met. Ditularno. Kowe iki ngomong mojo gladrah kadare sak pes ki paling entuk niku metune 5 pintal, Mas. Lah kuwi nganggo ilmu, Mas. 5 pintal iki nek rega 5.000 teles kuwi matune 2,5 juta. Lho wis 60 juta. Kok iso lho, Lah Met? kowe gak kreatif kok. Lho carane piye? Didol sak tanahe. Cepet kuwi. Wah, maratuwaku saiki bahagia. Bagian dasmu. Kuwi jenenge mantu kocluk. Koclok ya ben penting hasil, ngono lho. Wong iki kok jeng iso iki disering memberi motivasi nek piyai kene rak mayoritas ini petani jagung, Pak. Jagung. Ning muga-muga petani jagung ki ngalahne aku angel, Met. Ya apa? Nggon kuwi petani jagung lagi kobot, lagi metu tren ngono wis entek, Met. Lho kok entek Dibadok tikus. ngono kok bangga. Iki peh petani. Ah. Iki yo bangga-banggane awake lho. Iya, ngono ya apa Sampean- di tebu barang kok. Lho, sambene nek ning omah tebu. Tebu. Lombok. Lombok. Ya iya, tapi tak takoki jelas gak ngerti. Padahal bendina mbok alami. Heeh. Lombok kae rasane piye? Pedes. Lah, ngopo kok pedes? Iya, kowe kan gak ngerti bagaimana silsilah Lombok kuwi kok pedes. Iki ilmu mok tuwek men to, Met. Lho tuwek iki saking tuweke tiba ning jeding ming 7. Sini setruk. Sebabnya apa lomboknya kok pedes? Pedes apa Pak sebabnya Pak? Ayo. Sebabnya lombok kok pedes, pancen cithekku Gusti Allah, lombok iku pedes. Alah ya entek Nek uyah kuwi legi, Gak, uyah ora iso. asin. Wes, ora. Nek gula legi. Pancen yo pedes ngono kuwi. Ora iso. Mas, lombok iki pedes, Mas. Lombok iki pedes napa? Sebabnya apa lomboknya kok pedes? Mergo mbok dilat. Iya tak? Kowe ngrasakno tebu bareng legi mergo ya mbok dilat, mbok rasa. Rasane. Apa nek dirasakne iki? Nek disawang tok kuwi ora ngarah krasa. Nek disawang tok iki Ora ngarah krasa. krasa. Mosok, Met? Iso. Nek jenenge nyawang ki ya ora krasa to ya Mbak Cangi. Lah iya, lak wong umum, aku gak umum. Sik to, wong iki kok kabeh kok ora umum to, Met? Lho, iki nyawang tok ning krasa. Ora iso. Iso. Upamane kowe nyawang sinden ngene iki, Ha iya aku wis krasa. nyawang tok lho, Met. Kok upama nyawang iki lho, Dewi, Iya wis krasa. krasa piye? Kau weri.
Gak aku mesum kowe, gak. Dagelan pikiranmu mesum kowe. Gak aku ya lagi kowe. lagi iki mesum. Oh nyawang tok kowe. Kuwi tergantung dari usia, Mas. Iya. Delok usiane. Nek usiane 30 atau 25 sampai 40 iku namanya pandangan hidup. Kok pandangan hidup? Mergo nek ngerti sindene wis kuat hidup. Oh, iya. Nek kaya kowe ngene iki, ini iki jenenge pegangan hidup. Maksudnya? Nek ora dipegang gak kuat hidup. Beda nek kaya mbah iki, Nembeh. perjuangan hidup. Masih memandang, masih dipegang wis gak kuat hidup. Ya Mbah ya. Aku sarang. Kepala lambemu. Kaya iki Nggih, sewigati nggih napa niki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki sindene wakeh Mas Komet. iya. Wah, sindene dasare ayu-ayu. Ayu itu. Wedok kabeh. Ora ono sinin banci ora ono. Ono. Ora tak gowo sing Kowe banci. cara kon milih bojo iki dari beberapa sinden sing mbok pengine sing ndi Met? Lho kabeh lho aku ngatasi. Lho, Kowe wong lanang gladrah lho kowe. carane diatur no, Mas. Carane piye? Ini mamane. Kene. Rino. Rini. Rini. Ya Rini. Yo. Lah kan lah anu wit. Lah, Awan berarti. iki Rini. Ini Senin Selasa, Rebu Kamis, Jumat, Setu. Setu. Lho lah Minggu. Aku sih tak stok Jumat, Setu. Lho lah Minggu. Minggu suntik no. Lah kok suntik ngopo? Lah ora pegel kabeh wong kene. Papa tak geradak dhewe. Nah aku cara kon milih ya mata Met. Kowe milih ndi? Aku cara kon ndek bojo sinden nyuwun sewu lho Mbak Cange. Nah piye Kok milih sok- bojo sing apa? Kok aku iki sok munafik ya ora? Ya. Cara kon ndek bojo sinden aku mau Mas. Kok somo? Aku pengen cita-citaku apa masuk ben pengen ndek bojone iki sing umur 50 ae. Lho. Piye to kuwi? Bocah iki gendeng po. Samani ra ngerasa ngrasakne kok. Ora waras kowe. Lho, waras iki wong ora umum kok. Tuwek 50 kok bales kowe. Lho, wong tuwek penak Met. Lho, penake piye? Ragate sithik. Kei dhuwit 500 karo presker remason dierek-erek sehat ora neko-neko. Lah kowe mosok Tur mesti perhatian karo aku. kok perhatian? Upama aku tanggapan ngene iki mesti WA aku. Mas Lendro sudah makan belum? Mergo wedine aku selingkuh. Waduh. Nggih. Mergo ndek bojo bagus, gede dhuwur ya to. Lah nek umpama kowe ndek bojo, Aku ndek bojo ngene iki Dewi ae. ayu umpama. Ayu sing Iya. pikiran aku. Sing pikiran kowe. Aku nang omah dhek tanggapan dhewe, aku nang omah ora iso ngeterne mesti aku mikir ae. Kowe WA. WA. Bojoku dipangan wong pira ya? Kowe iki jenenge ra percaya karo bojo. Kudu saling melengkapi. Nggih, sinten sing di Padang riyen? Ya ini kok di Padang riyen. Ya iki no, Mbak Dewi no. Oh iya. Mbak Dewi nggih, Mbak Cange. Ya, Diaturi. oke. Turuk, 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 turuk. Met, omong. Ngomong apa? Lho. Tabuhane ketoprak iki nek biaya ngetringan iki wis ora apa iki ora logis karo ketoprak wis kulino. Wis ora gumun. Tak lho ora gumen talingane iki tetep nek ngene iki diajeng garwanipun Kakang wong ayu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima kowe mung garwaku. Iki aja omong Berarti wong ketringan ketoprak. Ketoprak kene biasane nek gak ceplis ya ketoprake trimo. Tak apa. Ceplis ana apa? Aku ra iso. Yo kabeh ku penuh dengan apa niki belajar to nggih Pak Iya, Cange? bener. Utang kapan lo belajar? Saura-urane iki ya ngetoprak barang ya ndagel ya dadi guru ora terus nglawak terus ngono kuwi. Iki iso ketoprak. Ya iso, lah iki wong randu blatung ya. Sampeyan ya iso. Lho, aku ki rol ketoprak biyen. Sampeyan ya iso ta, Pak? Ya iso no. Lah aku nek ra iso. Lah kowe kok urip barang ora iso. Lho, ora. Apa hubungan ketoprak karo urip kok iso? Paling gak ki njaluk wara karo Mas Dalang Nah, kan. warai, Pak. Ketoprak, Pak. Ngene. Ono sak tengahing wono kang go ngliwang-liwung. Ayo amat warai kok. Kowe iki muni ngono. Kowe muni ngono. Lho kok ketoprak apa ya? Oh, nganggo cerita, Pak, nganggo Oh, cerita. Dok, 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 dok. Ayam.
gebyar ketoprak Purba Prayitna tetap lancar. Lancar anggere ngombe diapet ya. Ringgo sagungi pakurmatan para lenggah kakung Sumana putri kang satu dadi hormatan. Apik to prae. Wah, apik. Pak Warji ta nangkep wayang sak toprake. Sesarengan sandiwara ketoprak Purba Prayitna budaya. Ta sik nderek to Pak Sandirana. Sadiro iki nyarne Sandiwara to. dalem saking Bogorjo Kabupaten Blora pun pangarsani panjenenganipun Ki Dalang Purba Prayitna. Jumbo kalian pamundutanipun Bapak Warji kalian Ibu Yang Teguh. Woi. Aku yang barang. Ngersakaken salah setunggaling cariyos Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Dewi Purbaningrum seniman saking Rambu Blatung. Parandening Selo Hadikrama dipun tindakaken dening seniman kondang saking Ngayuk Jakarta. Kula piyambak. Wah. Parandene Mas Komet mangke kadhapuk dados jaran. Masa nek jarane pirang? Ya ono. Lah nek ra ono. Lho, Sing numpaki Cak Komet sapa lho Sik, Mas? Kok Kom. jaran? Kom. Kowe pengen piye? Kowe pengen sing gak omong. Ya sing ngomong. Nek pengen gak omong enek. Gak omong apa? Oh, monggo. Ing tengah-tengah dalu punika dados seniman sing mboten omong. Nggih menika dadi Mas Komet dados tahi. Ora tau apuk. Mosok peh ora omong terus dadi kuyu meneng ngono. Ambune lah gitu. Ini ra apa-apa. Iki guyu ae kan didapuk telek. Ayo. Lah iki dadi apa ki? Lho, Kone sing nanggap kowe Eh? kene ketuane. nangkap Gunawarji no ya. Ketua yo bebas no met rumah. Kowe iku Ketua kok. ketuane iki nek Aku sing ngomong no kok mosok bakal meneng. iku ketua iki nek cara Pandi iki ngalor ngidul ngene iki nggawa tas karo cengklang remi. Aku dadi Kowe anu apa iki Sida Paksa. apa kuwi? Kok Sida Paksa piye to? Lho iki Sida Paksa, aku Selo Hadikrama Oh, kowe iya, bojone. Kowe Sida Paksa iki ketemu karo aku, Iki bojone sapa? bojomu. Ah, Kok langsung saiki ya. kok sik kok. Lah aku tenan sumpah darake guyon gak tau nopral. Langsung Roman ya. Oh sing omong ngono Mas. Mas cerita iki lho ceritane Ini lho Mas. ceritane. Ah, iri. Aku dadi bojone kene apa piye? Protes. Ora. Saman dalang ya dalang ae. Ngono lho. Delok to, dalang nak manis dirubung kaper. Iku favorite laron. Oh iya iya. Ora ngono, Met. Oh. Lek lho, kleban tenan. Mandi. Ora ngono. Mas, Met. coba panjenengan Mas sing anu Mas. Sri Tanjung, Tanjung. kowe Sida Paksa. Iki bojoku to? Ya. Lah iya iki ta. Kowe Roman, kowe arep diutus karo Kanjeng Adipati kene nentepke ning tlatah Sukodana kene. Lho lek gak anu sih. Lho lah iya Romano sih. Ah, ngono. Kok terus dikongkon ngupadi tentreming praja. Dia lela toprak ora Ilau. toprak dangdut Kok gak lah. toprak kok dangdut to Toprak Mas? anyar Mas. Ora kreatif mula arang-arang sing nanggap. Yo, ngeten Mas adikane. Adikane piye? Mas Komet iki ketemu karo aku Gustimu Selo Hadikrama. Mas Komet takon ngupadi tumbaling praja terus pamitan karo bojomu. Oh, ngono. Dong ora? Gak. Lho ora dong mbok peso. Kowe gelem melok toprak apa ora? Gelem no. Kowe nek ora gelem aku melok kancamu lho. Ayo. Ojo. Oh, Melak. Ora rendik. kowe kene, kowe urung metu sik yo kono. Nggih. Anu to ben metu sik ra apa-apa. Iki kelir engko lak munggah medhon sakne iki kaya kelir lho, Mas. Mas, maksudnya iki sing metu kowe sik kok lagi kene. Ngono lho. Urung biasane sawi ya. Ya kok ngomong mek kowe iki. Ya tak tone saiki ae. Yo. Aku yo Met aku yo. Melok-melok kene, Met. Nah. Kan ketok dhuwur awake dhewe yo. Ketoprak. Ah iya dagelane stunting loro karo. Cilik-cilik. Torok. Tok.
tok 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 tok. Sela ati kromo. Lungguh. Met. Yang Kuali. Iki ratune kowe senopatine, Met. Kowe iku patine cruk kocruk. Maning kowe ndelok toprake Pandi akhirnya goblok. raja ya sak Toprake Sukono. meng randang ngono. Kowe ngono kuwi. Dororororororok. Doprak medadu. Kono. Tok. Ya. Kula teng mriki nggih. Heeh. Wen dhuwur. Lah iki lek kene kedurno. Oh, alah Sikile banget. ora gaduh. Ya. Lige ora. Arepan ning karo Gustimu Selo Adi Kromo kowe. Mboten. Daglarane gulu. Guru kok. Wis sesuk modet. Urung tukul kok ya. Sama barang. Sida paksa. Sliramu tak timbali nang gone ngarepanipun Gustimu rak ya wis pirsa apa sing dikarepke karo wong. Mula awakmu ngene ya sida paksa. Apa sing arep tak dawuhke karo kowe ngupati tumbaling praja kanggo kawulaku muga-muga kasembadan ya Selo Adi. Ya Daglar mok Kowe mulu-mulu. omong apa? beh jane Aku coprak blajaran kowe cowepet. Alon lho. Lah anakmu mbek ae. ora kok WA. Ya piye? Kowe mudeng ora dong apa ora jane? Basamu rada saiki lho, aku gak mudeng kok. Sida paksa Aku piye? wis tau dimut jaran. Durung. Mudi. Tak wapuk. Tiap sepuh asepe ampuh. Aja dikukucuk. Wonten dawuh. Wonten dawuh katimpalan. Katimbalan. Ha nggih. Wah, sampeyan iki mek dagelan kleru. Patih. Dawuh katimpalan. Gusti. Ya ngene. Pripun? Aku omongnya piye niki? Alah, halu. Siluet sapa Sita paksa. Kowe kok malah goblok to? Sida paksa. Nggih. Sliramu tak timbali ning gone pengarepanku arep tak weni dawuh. Napa menika? Kowe tak kon golek tuku padi tumbaling praja kanggo kawulaku ya patih. Oh, nggih. Lho kok apa? Golek warti to. Aduh, ya. Ngupadi tumbaling praja wardi sing duwe macluk kocok apa mbok goleki? Mbok kondang bayar kowe. Ngobati apa ta? Ngupadi ki mencari. Oh, golek. Lah yo golek. Nggih. Ngupadi tumbaling praja. Nggih. Patih, Nggih. laksanano Patih. Nggih. Pangestunipun. Yo. Tok, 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 tok. Kang Mas Sida paksa garwanipun nyanyi. Hei, Kang Mas. kabeh apa? Kok nyepot klambi arep ngopo? Dijak ki lah. Jak matamu ngono ki. Ki piye to saiki? Aduh, duh, yo. Iki lho wis kudu. Iki dadi wis bojoku. Aduh, Kang kowe Mas. iki diceluk iku kok. Roman ngono lho. Ayo Paksa. romantis to. Iya. Aku nek gak mlucut ora romantis e. Kepiye? Kang Mas Sida paksa garwanipun nyanyi. Iya. Yayi, Dalem Kang Mas. bengi iki ora kaya bengi-bengi kaya biasane. Lah ngopo lho Kang Mas? Sawangan napa lintang-lintang ana ing langit kae. Kaya-kaya dadi seksi tresnamu lan tresnaku nyawiji. Iya Kang Mas. Duh wong sak pira Mas? Duh wong anyu pepujan ning ati. Piye rasane Kang atimu? Mas. Toprake. Kang Mas. Iki cara ketoprake Sungonono sing dadi kowe iku mboso.
kaya ngene wong kang nandang asmara wong ayu Dawuh Kang Mas. aku oleh takon apa ora Takonono Kang Mas. bar iki kata-katane piye tulung ayo meneng bayi mbok parai apa to awakku dhewe Rumangsaku gandrung karo wong sepuh kok ngene, kok kiting ae ngene ya, cak selindro ya. Kowe omongan karo kon aku ndelok kok. lha kowe jare dadi ratu Ora metu. tokno to saiki aku sekualan iya Pak Ndro kata-katane Bayi mbok warai. ngono nek sudah Ndro ku tak tapi 50 Duh. kenapa Bawane ngono. Duh, Deno kendetawa. Duh dewa. ayo kaya kowe tang ngene aku sing ngobah ayo Duh dewa. Jawa Tengah wala ana mring mim Kang Mas. bareng badok apa to ya kon nulungi kancane iso malah kaya ngono iso ayo iki ngene ya wong ayu iki aku arep pamit karo sliramu aku nampa yuk tugas ya apa tadi anu basa Jejiban. Jejiban. gak percaya kalau apa jejibahan oh waduh aku nampa jejibahan saking bendaraku ya kuwi Sila Hadikrama Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sinuwun Sila Hadikrama aku kan ngupadi apa mau ya Tumbaling Praja. Tumbaling Praja Kanggo nenemke ning Kraton Sukodana. nyang kowe dhewe lho Pak Iki tak warai kok malah. kanggo apa Nentremke ning Kraton Sukodana. nentremke marang kraton Kang Mas. iya Wong Ayu Kang Mas badhe nuhuni sinuwun. Kang Mas iya badhe ninggal aku. iya ning sawetara ngono Kang Mas. Piye? Kaya ati iki ora lilo lho Kang Mas. ora lira tak tinggali sakdik ya mari ngono aku tak budal ya Kang Mas. iya Cok. Waduh mengisor sithik tak tambah mangep aku ora betan Aku melu awi. ngosek aku tak ngengei ayo tapi iso ra iso aku iki kudu pamit Kang Mas. aku mung iso sendika dawuh marang Gustiku Sila Hadikrama Sila. Sila. Sila Hadikrama Wong Ayu Saestu. iya Tanjung boten lilo lho Kang Mas. wis ora apa-apa sing penting Mangka nek Tanjung kesepian terus pripun lho Kang Mas? biasane ra yo VC ta terus ya biasane iya ta lah engko pesenku mung siji kowe nang omah sing ati-ati ya Wong Ayu jaga nen tresnaku lan tresnamu aku ora bakal liya wis ngono wae ya Kang Mas. ora apa-apa Turun lilo lho Kang Mas. sedelo wae Kang Mas. Hati-hati yo Kang Mas ya. Aku bakal badhe temu ndi Pak kowe nanti ya arep nilai jago kidul kali. Sila Hadikrama ta Dudu ngawur iki. gak Sila Hadikrama Lek warji sing di omah iki kok. iki doprak delok jagung hei aku iki gobloke wong sak ketoprakan lho kok malah kuwi masak opo Iki ape golek bojomu, aku nyenengi bojomu. lah ya Sila Hadikrama ta Yo, monggo bojomu arep tak demeni lho. iya Gak apa-apa tenan. rumangsamu kok. Yakin ah. oh ngengei Truk kocruk. nyapa to Pak Komet kocruk, komet Etienne, komet pintu.
Lho pancen aku karo Kowe iku nek bojomu tak senengi kowe gak entuk. Aku kok kan ngomong karo kowe. Lek bojomu tak demeni wonge seneng aku. Aku ngono. Kowe terus nesu-nesu bojomu mbok pateni. Dong apa ora? iki dipateni. Kok Lho gak eman to. Wong lagi ngene kok kon ceritane mateni. iki kok kowe iki golek sik Wah, iki simpangan. simpangan. Wah. Kowe numpak apa mau? Numpak apa? Vespa. Kuwi takok numpak apa ya jaran to umum nek ketoprak. Nah, ya aku teko. Turuk, turuk, turuk. Das pundi? Hei, eneng apa buat cerita? Lucu nih. Tapuk sisan urung apa. Kuwi tahu aku ndelok toprak guyu lah kok lali tadi. Lali kata-katane tapuk sisan langsung ngomong piye ngono kiri iki ora Kowe betah. aku di ketoprak ngono marahi kene iki wong ket bayi nek ketoprakan kok. Bayi Nganti kok. iki Pak kowe bakul toprak kok. Das pundi sinuwun? Oh, ayo ladenono aku. Pancen tak anti-anti bengi iki bojomu tak kon padi tumbali praja kowe arep tak tresnani. Ayo ladenono aku. Kowe tega lho karo sinuwun. Bojoku mau utus. Ngupadine ana parake. Pancen bojomu tak tus. Mbok tus lengo ya. Muni bojoku botos ngono. Mbok utus. Utus. Tak kira tak Ratu kok budek. Sinuwun. ayune tumpa undong. Lah aku tak sikat. Loh. Ayo. Ladenono aku wong ayu. Wah, Wis aku wis ora kuat nyempet. sinuwun. Aku tresnaku karo Sida Paksa tok sinuwun. Sida paksa kena stroke raine. Ayo. Ladenono selo Adikrama. Mbah sinuwun aku ora tresna karo kowe. Ora enek pawongan sing arep tetulung karo kowe wong ayu. Ora iso sinuwun. Pelok di. Pelok pira kok? Wis pira-pira kono to? 6D. Lah kok gone kono kok. Pamintaku nimasitase atot runtut tansah reruntuhan. Kowe ngitung manggeran. Mbok entekno. Aku mulai lebar. Ora tak limi altiku. Wah, Ing sarina ngene. Ayo wong ayu, ladenono aku. Aku ora tresna karo sampeyan sinuwun. Datan kinggang sarambut lamun aduh hei. Lho, hei. Wah, kok sok wong ora kuat ngono kok sok ape gendong. hei kurang metu. Aku kudu. Aku iso apaan to melakukannya. Lamun adoh cakete ati. Ayo ladenono. Aku mohon. Yen cedak tansah mulat. Tung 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 dendang.
Nek ndelok mendem rasa ndelok ketoprak le. Wong nonton mendem ndelok ketoprak. Saidan. Wong mendem ndelok ketoprak le. Ra isin ora nanggap kakek ngomong. Kowe Sida asih Pindo mimi ami Oleh ngono kok. Iku sosok. Aku pengen lucu. Ngene yo. Sak sampunipun kula panjenengan utus wonten 5 taun wonten kono. Jenggot lah. Malah Tukul sapa iku kowe sapa? Dalam Sapa? nggawa to Pak pengen banyol. Oke, obat-obate ditangkap Pak Warji lah ngene iki kan gethok tulan ya dekne lho apik lho nanggap neh. Dagelane kae dalange ganti lho. Mboten dalange Mas Pur. dalange iki kok. Di dalange iki ngono. Lah krungumu. Dalange ganti. Aja ora penak kaya oli ya diganti. Ayo. Sida asih. Aku terus kapan iki gak kode lho. Iya. Tandane apa? Pindo mimi amin tuna ayoni mas bareng ana tepi wajib Sida asih turuk Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo kula aturi nanggap ketoprak Pak Purbo Prayitno dan Aku dandan apa kok salah kok. Iki berhubung nang ala aja ta. Aku terus suwal kethek diperkosa lah. Aku metu ngene ngono. Ya Oh, nek rumah saya. Lah mbok gowo piye? Ini sapa mah? Ini gak wong tuwek. Angel lah golek wong tuwek ra diisin. Ya sidop ora toprae kadung napa pandrek. Tak anu aku ya piye kowe karek obah lambimu tok. Kita iki dijak sepelok so. Ayo. Wes aku teko ya langsung ya. ya teko kowe. Aku teko. Loh. Gusti. Selo atiku. Siluman kethek kowe. Oh iya ya. Sida paksa. Sida maksa. Mas itu paksa garwanipun nyanyi. Ya ampun. Oh sik. Iki sapa? Ki bojomu. Oh. Bojomu. Sida paksa. Sliramu aja lara atimu ya. Bojomu ki wis wani tresnani aku malah aku arep diprawoso Sira Dikrama. Kuwi wong wedok sing kaya ngapa? Wong wedok ora perlu diuripi kuwi. Coba sawangen. Pancen pasuryane ayu, raine kebak madune atine kok. Mboten Kang Mas saestu. Tanjung tansah setya ngentosi panjenengan lho Kang Mas. Goroh aja percaya Sida paksa. Wis wong wedok kaya ngene iki aja diuripi. Aku iki Gusti. Aku bingung. Ngomong wet meneng terus kene omong ngono lho. Aku ora percaya. Kang Mas itu. Ngarepe motoku wis tumindak sedeng. Mboten Kang Ya ngono Mas. wae. Ya ya. Ayo sedeng tok kita. Saestu Kang Mas mboten. Tanjung tansah setya. Ojo tanganmu kuwi wis ora penak rasane. Tak rasakno wis ora kaya biasa. Ojo. Kang Mas itu paksa. Kang Mas, percadut kali kula nggih Kang Mas. Ojo cekelan aku. Aku wis ngerti nganggo motoku dhewe.
tumindak sedeng marang bendaraku. Kowe ganggu wong wedok apa? Boten Kang Mas saestu Kang Mas. Aja kene nak ndemek yo. Kene. Dadi reno-reno ngono. Tanjung tansah setya kaliyan panjenengan Kang Mas. Tanjung setya. Kaya pas-pas. Kowe iki lho nek nganggo kleru. Waleh matamu. Kaya matane ning kuping. Ya itu wong matane trak-trak kok. Dadah jenggoten kowe. Tinggu-tinggu mau terus kowe. Yen to kowe tumindak kaya ngono, aku wis ora percaya karo Kang sira. Mas itu paksa. Apa? Tanjung tansah setya kaliyan panjenengan lho Kang Mas. Tanjung tresno lair temu sing Tresno kaya apa yang ngarepe mataku kowe jebul tumindak kaya ngono? boten Kang Mas. Karo wong lanang liya. Saestu boten Kang Mas. Iki mau aku ndelok apa? Ya kula rada lah aku. Biasane le tak bubuk le. Ayo. Le. Wah, Bang Mekar teko, Mak. Kurang pindho lho. Kurang pindho ta? Paketmu rong mbok bayar. Gak bar kok ngene Pak Warji ya, iki le. Paket lho ya. Iya, iya, iki bayaran engko ya, Mas ya. Kang Mas itu paksa. Iya. Percaya sekali kula nggih Kang Wis Mas. omong apa bae aku ora ngarep percaya karo sira. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Ampun Kang Mas. Set. Arep apake? Pateni. Penganggo apa kuwi? Obeng. Iki ngono jenenge taspen. Iki nggo ngecek urip ora, alirane, jajal. Untoprak. Oh, kasihan. Rasihan. Ya. Mbok anggap aliran listrik ya. Iki berhubung pusaka renek wong toprak latihane. Yo beng. Bakal tak pateni. Kang Mas. Apa? Kang Mas. Kowe kok mas. Wes, Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Ora iso. Jenengan percaya kali kula aku Kang ora Mas. percaya, Tanjung. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Boten Kang Mas. Sik to. Sing wedok iki muni menawi panjenengan boten percaya kali kula gadah penjalukan Kang Mas. Ki ngono wedoke ora mung mas. Urung. Apa ele lho? Apa ele? Alah wis ilang. Ngopo to? Napa ta? Ayo, Kang Mas itu paksa. kelimake yo. Yen pancen Kakang tega kali Kang Mas. Kakang sampun tega kali Kang Mas. Wis tega. Apa sing ora tak tinggali? Tanjung gadah pitungkas Kang Mas. Tanjung purun jenengan pejahi. Yo, Nanging Tanjung gadah pitungkas Kang Mas. apa? Yen mangke getih Tanjung gandane aruh. Yo. Tanjung boten tumindak sedeng Kang Mas. Terus Nanging yen getih Tanjung tumindak arus. Tanjung tumindak sedeng Kang Mas. saunimu tetep kowe bakal tak pateni tampar lo. Wedok tak tresnani ya ngono ya ini. Lah kuwi lho mek toprak yo ngono kuwi. Rina wengi sing dadi atiku jebul malah tumindak kaya ngene Tanjung. Kowe ndelok apa? Ngentut lagi kita ya. Iki jelas gondo arus nek iki. Wong mak tet ngono kowe gak krungu to? Wong wedoke terus rapat kaya ngene ngambune padha ae tak omongi. Mau ngamet to, Mas. Sik. Sing ndi sing tak anu? Ya sing kurang mengisor. Kurang mengisor. Matur nuwun lho, Ndru. Kurang nengen. Kurang nengen. Boyok iki. Tengah. Lho. Tanjung. Lho lah kak tang. Gak. Lho. Gonto wangi. Tanjung. Tanjung. Jebul apa sih mbok kandak ning dadi kasunya Tanjung. Iki mau sopo? Jolnya selemullah. Toprak Ada jolnya Selen. Waduh, lah kapelku rono barake.
Ono nang anu. Sing ngare Sila Hadi Kromo sing. Sampeyan Sila Hadi Kromo. Dudu. Alah, yo dudu. Kaya padha kaya mau. Iya to? Pateni. Mati yang gelenggon. Lah kok mati kok semapan penak. Wong loro wis padha tumindak sedenge nang akhirat. Sing nanggap iki mau ya kudu mati dene aku. Ya. Ndelang sapa? Oh lah iya. Aku enak nih. Yen to wis renek sing kena tak jak sepel. Aku ya mati. Dagelane sapa? Wis to main dhewe lho. Wong iki toprak paten kok. Kowe iki lho nyapa. Wong dianu selendro Ora, iki cerita iki memberi motivasi karo nganteni. Manteng. Aja gampang terkontaminasi, terprovokasi omongane kanca tangga. Lah, Ngono lho. Kebenaran hanya satu persatu dicari apa kuwi masalah lumayan. saling percaya. Ngono lho. Iki ibur tamu undanganipun. Wah, wonten anu pamundutan iki mau. Kenapa? Mas Kanten karo Mbak Kanten ngersake napa niki mau? Lho. Nah, Lah napa? Sakjane ana pamundutan. ana. Mas manten karo Mbak manten. Sik obenge tak baleni kok tak kleru, Mas. Mending ngono. Ya. Mbok menawi wonten Pamundutan menika Ono lho bebene nang ngopeng sapa? Oh iya. Jalan ngopeng, jalan yo cempolo kok. Oh lho iki obeng menthik iki jane jalan kok tukang. Kene kok full. Tapi badhe ngaturaken napa Mbak Dewi, Mbak Dewi? Mbok pilih wonten pamundutan. Ya coba no nyuwun pirsa. Monggo Bapak Ibu sing ngersaki lelagon kasumanjakaken. Ayo njajal. Sora. Aku Ya. sing kewek ngono. Ya, Piye kewes contone no. piye contone? Bapak Ibu tamu undangan, bapak-bapak ngersaki lagu napa? Oke, ngono. Oh iya. Sakne malah bagus nganggo kuwi kok, malah rumahku iki. kok. Lah yo ngaku yo pres irunge. Ya. Napa niki duet ya Mas ya? Ya, duet apa? Ya. Nah, Apa? ayo duet. Duet sing kira-kira kowe rapal. Ya. Oh, duet manis-manis. Oh, manis, manis. Manis dek. Ya, sing ya. Kowe kencing manis. Pancen Kowe manis. lah, yo. Semua ampluk ora. Sarungmu, Mbah. Pen enggak apa-apa ngen kok. Kenangan. Yo, dadi so, lagune manis so. Yo. Sampun, Mas. Terima kasih Mbak Dewi. Piye Mas komen? Lagune manis. Nggih. Ah, bagus ya. Loh, suaramu kok kaya Jawa to? Kaya kok. Wong kaya ora tenane kaya. Tenan po iso. Iki terus sing direke suka paling suka ya Cak. Nggih. Komet karo Cak Slindru. Nggih. Mas Purba. Tak alon-alon nganti kleru nyoro aku. Salah jeneng. Alun-alun pundi, Pak? Kleru ijolno to Pak Sok. Mbak Do Mbak. Sinten Bu? Mbak Mbak Dewi. Mbak Dewi. Sik ana 6. Sing ndi kira-kira mbok pilih ndi? Meti met, milih met. Telu. Aku sing ngicipi sing enom. Oh iya. Isi pono, coba. Mbak Dewi. Oh iya. Mbak iki Mbak Dewi. Oh, Mbak Vinka, Mbak Vinka. Vinka. Yuk. Ayo to. Vinka. Gak ya. Ya suara MC to, Met. MC. OMG. Yo, Lah ngono kuwi lho. yo, Kurang gede ya? Kurang gede, kurang gede. kurang gede. Ya ampun, ya ampun. Maksudnya ku suaranya kurang gede. Oh, iya. Yo, kembali hadir di Keteringan tentunya. Hari ini di rumah Bapak Warji. Ada salah satu artis pesinden Jawa Tengah yang sangat luar biasa, so. Tak panggilin siapa dia? Yo, sama-sama kita panggilkan ada. Siapa? Sik to kowe lemu guyu iki kakean. Lah MC yang ngono to, Mas. Guyune ku kakean kesuwen kuwi jenenge. Sing cekak ae kok. Yuk kita panggilkan siapa yang satu ini. Malam ini spesial untuk Anda semuanya. Siapa dia? Are kon siti ae. Maksudnya orang ngono kuwi lho, Met. Kok Lah, piye? kucuk sing cekak-cekak ngono lho. Yo, ada siapa dia? Ada si cantik.
Kayak desel yang sedaya. Saya mau Winka. Winka, I love you. Bajing loncat, bajing loncat na astana. Aduh, Kenapa? hati lebat, hati lebat. Tak tang tak tak tang tak tang tak tang tak tang tak tang. Ya apa lagu gitu lho. Lho, iki tukang ngendang ya, Pak. Bisa apa? Lho. Aku gelem ngendang ning sing beduk kowe. Heh? Kowe sing beduk kene sing nyanyi. Ayo ngenteni sesuk. Lho, Beduk ta? kok beduk bagian ngedram. Oh. Tak tang dah genduk der kok dok. Anu kutenan tadi. Selamat malam Wilujeng Dalu Cahayu. Bocah ayu ning ngene ya, Mas ya. Lah ya. Aku iki kesusu rabi nyapa? Lah kowe ra rabi malah ndang mati no, wis tuwek kok. Nuwun sewu paring asma sinten Cahayu bocah kok ayu ning ngene. Ya ampun, Met. Heeh. Piye? Iki lho. Dalem saking pundi, Nduk? Saking Oh, main dhewe kok lali, Met, iki, Met. saking Randu. Oh, Randu Blatung. Tasih sekolah napa sampun kagungan pacar Cahayu? Tasih sekolah pacarnya nyusul. Oh, ngene iki lho, Met, cita-cita. Patare gak mangkat iki mau. Biasane Oh, pacare? pesinden nom ki mesti kreatif tur spontanitasé apik. Ya kudune harus no. Iki wong telu. Ya. Kudu iso menunjukkan dadakan dan spontanitas. Iya no halus. Mas no. Beduk. Tak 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 tak. Yo. Show. Siwala kacik. Aku urut ya. Aku kono kene. Ayo Mas yo. Siwala kacik kok belok. Dem. Siwala kacik kok belok. Dem. Si Pak Warti. Muka. Kata rezeki Pak Warti. Yo. Yang teguh. Muga-muga uripen tangguh. Yang teguh. Muga-muga uripen tangguh. Yang teguh. Budak ojo mandek kok tak uyoke matek iki kok. Kowe galak kok, Tru. Tek. Walah kan ngombe arak gitu iki. Siwala kacik kok belok. Dem. Ho. Hi. Si Pak Warti. Muka. Kata rezeki. Yo. Yang teguh muga-muga uripe tangguh. Ci palakat ci. Dem. Oh, contohnya karo dalange, karo dalange kene. Oh niki kurang kompak ya. Ya kurang karo dalange. Iya. Yo, musik. Mau aku nek Oh, gak apa-apa niki kreativitas namanya Iki ya, musik. Hip hop. Iki jawane ya kecanda. Moderne ya Kecanda. Lho ngono lho. Ya. Ayo, musik yo. Yuk kita bersama. Kita berdua bersama-sama tertawa suka dan duka. Kita bersama. Terima kasih semuanya ganti yuk. Iyo buat pemirsa semuanya pada malam hari ini
Ayo nonton wayang dengan dalang kondang kita yo. Yo, malam hari ini kita bergoyang, berdendang, bersukaria. Kita goyang, yo. Gak dikuwe lemet rumah saku. Kok bolak-balik bergoyang bersukacita. Ya lah piye jenenge hip hop. Dalam bergoyang yo nak wayang ini kita utan tower sini Kak. Krik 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 dek. Oh, sing delok wis ora ono. Orang tahu ta, aku mesti nonton mesti rame aku. Alhamdulillah. Dalam Mbak sinten Mbak Pinka. Mbak Pinka Ayu. Umurnya berapa? Umurnya? 20 dikurangi 2 dikurangi 3. Oh, 13 met. 20 dikurangi 2. 20 kurangi 2 18. 18. 18 kurangi Telu. lagi 14. 15. Oh, 15. Cita-cita Iya. pengen dadi apa, Jadi Dik? bojone panjak jare. Oh, milih sarmu ae lho, sarmu. Selak kedisian Dewi nggih nggon. Dados niku Apa? Iya. dokter. Oh, dokter Abi. Cita-cita sampean Ah, dokter iki penak dagelan, yo Dik. penak dokter. Ah, penak dagelan nyambut gawe nganggo lambe-lambe dhewe, cangkem-cangkeme dhewe. Dokter kan apa nek dokter gigi malah nek gak enek cangkeme kancane apa mangan kae. Wis kare diokrok-okrok mangap. Coba anu lho aku nganggo cangkemku dhewe. Ngene ya, Dok, sampean wis dadi pegawai PLN ya. Ya apa? Engko nyetrum komet iki lho ya. Go garing. Go badhe ngatokin apa? Penak. Berarti cek sekolah ya Mas ya ya. Iya. Aku seneng lho nenek sinden cek sekolah. Bawa. Dadi Ya dirai. Oh, kok seneng cah sekolah piye, Met? ya maksudnya iki ya gelem nguri-nguri ya ngurup-ngurup. Wong Jawa aja lali jawane lho ngono ya kaya iki dadi sinden. Ngono. Wong luar negeri akeh sing belajar sinden ning Yojo kok mosok wong awake dhewe ora belajar. Lho ngono. Ya, Bang napa Cahayu? Slendro Dok. Slendro. Ana apa? Bawa. Apa? Apa podang kuning? Ya. Wono. Iya. Rada nganu, Nduk. Podang kuning nganggo bawa no, jajal. Wong wedok iki aja kaya jeger nang biasa. Kok gak tenang to model niwo nengen. Ngiwo nengen. Ayo, Dok. Ya Sik, golek James. ngamplengan gitu. Penak suarane. Vokal rada diungalke sithik, tekanane diundake volumene. Yo. Ngeten iki lho, Mbak Piye? Cange. Piye? Isek nom dasar napa niki kerja keras tanggung jawab. Mula ketok wong wedok iki sembodo nek gemi setiti mesti gelange Ya iya no jelas. Iki lho Met delok Met wong wedok kaya ngene iki tuku gelang. Ngapa bakal delok? Lho bojomu ya ditukane gelang. Bojoku ki gram-graman. Bojoku ki tak tukokno gelang meteran kok. Oh, mbok Sombong pamer. amat. Lho, iya iya tak tukokno 5 meter luweh 2 meter tak nggo tancang wedhus. Saking mamune. Jadung apa piye kok? Ora penak monggo mati gantung ae yo. Wah, iki rasa gagas karo Pak Komet ya, Nduk ya. Nggih. Pak Komet iki kaya apa? Ya telek. Alus manis tur Kula tak arani mrak polahe lha kuwi. ati. Ki nyapa ta, Bro? Met wong sinden nek ngene kaya wong nguyah ngene. Lho, kuwi iki keri sok ditata, Oh, lho iya, iya. pengalaman lapangan sok lah ya iso dhewe ngono lho. Ki kek nang nggonku 3 dina dadi. Dadi apik. Dadi cangkem kuwi kok ya. Terus cangkem ngomong aku. Golek
si podang jenang. Apa met apa? Iku lho apa? Wonten pamundutan Ya tembang kangen. sawer pira? 12. Sinten sing nyuwun? Masih anu kali mau. Oh, pun ngrika kok nggih. Oh iya. Iba bunga ing atiku nyandeng bisa Podang kuning. Apa yo sing anak dijak mulai sapa mang? Jak mulai ya. Met anak kon dijak mulai met. Ayo. Dok, buka celok, Dok. so awane ngemah wis ora krasan keluyuran nanggoleki sing tak sayang Mopeng, oyong, ora krasa. ora krasa esuk awan nganti wengi mana nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang bencana ngempang Tak suan bacaan
lakon nyanding sirang sayang dan senani tingkat Wow, terima kasih. Matur nuwun Nduk Pin Ka Yudya.